wong apik iku sapa sing wa mimaru saknahum yunfikun. Wong apik iku wong sing prilakune iku yunfikun ngekeki. Ya Quran turun itu setelah ada perilaku sosial. Terus Quran itu mengapresiasi napa? Sehingga keliru kalau orang belajar Quran dulu sebelum fikihnya mateng itu keliru. Yang belajar Qurannya ya, kalau belajar baca itu baca-baca dengan belajar itu beda. Saya beri contoh ya. Ada sahabat miskin dan hanya punya jatah makanan untuk anaknya. Ketika ada tamunya Nabi, kemudian anaknya dikalahkan untuk ngekei mangan tamune Kanjeng. Terus Quran ngapresiasi dawakan wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasa. Mereka adalah orang yang mengalahkan kepentingan mereka sendiri demi kepentingan yang lebih tinggi. Ini ku khidmah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu seterusnya. Orang-orang Ansor tuh kalau istinja cewok, cewok itu nak langsung cewok kan ngentekno banyu. Di Arab itu banyu itu masalah besar. Akhirnya ainia itu dibuat sik. Iku jenenge peper corong jawab ainia dibuat sik. Terus disori banyu sithik, berarti pakai peper sik, lagi pakai air. Podho nak ana najis telek pitik kan ngoten cara santri-santri sing alim kan dibuat sik ainia terus disori banyu sithik mumpun cek. Terus Allah muji-muji orang Madinah, orang Ansor dengan kalimat fihi rijalu yuhibbuna ayyatatahhar. Di Masjid Quba itu banyak lelaki-lelaki yang suka sesuci secara baik dan benar. Terus Allah muji karena Allah itu seneng sing tawabin. Allah seneng wong sing tukang tobat lan seneng sing mutatahhirin. Mutahhirin orang yang selalu sesuci. Lah saiki ora wonge iku maca Quran tapi ora roh karepe. Sehingga pas cerita swarga nangis. Kan nyusake malaikat Jibril iki piye cerita swarga kok malah nangis. Padahal ayate wa absiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Oh, seneng nangis. Padahal artinya dan bersenang-senanglah kalian dengan swarga. Cerita kelon dekne yo nangis. Misalnya ayat Nisa ukum harsul lakum faktu harsakum annasitum kok nangis lho. Iki jare wong sing ngerti nangis yo apa mung cerita. Kayu nak kelon oleh gaya bebas, malah ditangisi. Jadi serandolor. Maksudku ini cerita lagi apa ngaji babi ki? Ya podo, ya dong ya. Ben gue ngerti urip ora aturan. Ya tuh galau gue nak Pancasila kemanusiaan yang adil dan beradab. Dulu Pancasila ngapa lotok atau beradab? Is kabehku ben sampean ngaji. Jadi Quran itu asal usulnya ngoten niku. Mulane iki kula wacana Quran sing tengene Sahih Muslim. Zaman Nabi mulang sahabat kayak apa? Kula nu sering nyangoni santri. Ini buatan masalah pamit. Karena Quran itu muji wong apik yun fikun. Wong apik iku sapa sing wa mimaru saknahum yunfikun. Wong apik iku wong sing prilakune iku yunfikun ngekeki. Lah kuwi dadi kiai kok mulai latihan kiai nganti meh mati. Amin yunfakun dikeki terus. Iku terus piye le dul dul Islam kok model ngono iku piye? Iki ra niat nyindir cerita. Dadi mbok iso nglakoni ora ngerti nek asumsine Quran mentale wong iku yunfikun. Al-yadul ulya khairum al-yadis sufla. Soal kok takdirem dikei yo takdir tapi mentalem tetep yunfikun. Tapi nasib yunfakun ra popo. Tapi jenenge nasib apa? Tapi Allah perso atimu niate yunfikun. Dong sadar. Aku yang ngerti sadar ku nyangoni aku cuma sadar juga aku lah terus ra sida. Iku jenenge niate ngekei terus sadar jebule kalah, jebule kalah terus menerus. Wes akhire. Dong nggih. Lho kula sering ditamu wali-wali murid melarat-melarat. Kus ajane kula nggih kepengin Gus ngaturi jenengan. Kok mesti kedisi anjenengan? Lah mesti niki ku kere, masalah iku kere. Ya akhire kedisi anakku. Tapi apapun iku mentale iku yun fikun. Aja sampe zaman santri sedih cita-cita enak dadi kiai. Engko entuk salam tempel. Lho dol bocah gendeng.
Yo ora niat. Padha ke mimpin Indonesia niate yo noto Indonesia, memberi pada Indonesia. Wong niat noto Indonesia kok ingin mendapat. Kowe nak dadi pejabat dikawal untuk gua aji, sopah-poh. Aja pilih sing kelakuane ngene ku. Mesti ini ingin jadi pejabat, ingin menata Indonesia. Kau kayak rabi lho, nenggon rabi kok pengen ngeramat bojo. Orang kok golek tumpangan warisannya akeh. Iku serah bener. Ya pokoknya aku terus-terus no dewe dong ya. Jadi tak balik mana. Kenangannya Mus'ab bin Umar. Mus'ab bin Umar itu sahabat yang disuruh Nabi datang ke Medina sebelum Nabi datang. Ini aku tugasnya apa? Yufaqihuhum fi dinillah wa yukri'uhum al-Quran. Wa yukri'uhum al-Quran itu nomor dua. Disuruh menfekihkan dulu. Karena kalau Quran dulu, misalnya wong iso maca Quran, ternyata sholatnya ora istinja secara benar, kan gak sah difekih nosek, kenapa? Nak sholat umadab kiblat, istinjae bener, nak wis suci lagi sholat, kenapa? Nak wis suci, nah, sholat itu ngene-ngene, jadi fekih dulu baru diwacana Quran. Lah saiki do salah kaprah, caci cilik-cilik dipaksa hafal Quran, ora ora karepe. Itu masalah jangka panjangnya masalah. Akhirnya gak imbang antara keinginan Quran ambek wacanan, enggak. Contoh paling gampang gini, ini yang kasus nyata. Ini ngamuk, mboten nyindir ngamuk. Ada orang alim, rondo, rondo ayu dan contohnya ben wong iso mikir. Rondo ayu kan iso mikir. Si rondo ayu cerita, aku kepengin rapi. Rondo lho ya rondo. Rondo itu rondo bojo ya. Tapi fase ra mesti mbek dudu. Orang itu kalau alim ketika rondo iku cerita kepen rabi mesti pertanyaan pertama itu, lho nduk idam apa wis entek? Karena itu protap sah tidak sahnya. Apa idam wis? Tapi kalau orang ndak alim tanya, lho wis seneng tenan kaya mbek lanangan iku. Nah, itu sudah mencerminkan orang yang Qur'ani pasti tanyanya idah. Karena itu yang dibahas Qur'an, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurra. Mulane aku ngamuk tenan. Jadi kalau wonten nate tiyang Qur'ane lanyah napa-napa lanyah. Bareng tanggane takok janda ndekne jawab ngono tak ngamuk ta. Wong ku ngaji to. Rumang samu idah itu bakasane Qur'an, bakasane fikih ora, bakasan universal. Fikih darani ngene iku jenenge idah, Qur'an darani tarobus no. Ya tarobus nabi anfusina arba'at asyuri wasro. Nak ditinggal mati rondo pati, nak rondo rondo mutalaqah salah sata guru. Mestine kowe iku bakas idah entek tawur. Hasil terus saya tobat saat ini sering ngaos fikih ya kula. Ya wis tuwa ora kok kedaluwarsa tapi wis gak apa-apa lah sing penting ngaji. Ana neh tukang donga iku ya kriminal meneh cara kula. Ning bab iki lho. Nduk, ape rabi entuk wis tak dongakno barokah saorane ra dibakas kok barokah. Wis asil mbah bab kok bakas barokah bareng. Iku tunggal ana wong haji rong ora syarat rukun tak dongakno haji mabrur. Iku sering kula ngomong kiase padha karo ana wong ra iso nyupir. Iya, kalau badai nyupir Alphard balapan, lagi saya nyupir boten, tak tunggu anak selamat. Yo belajar sekali dul dul. Iya, kalau badai balapan, lagi saya nyupir boten, tak tunggu anak selamat, tak tunggu anak selamat. Terus sampai kalung kita sebel nomor karena. Syarat rukunnya belajar sekali lagi di tunggak no. Tunggaling ini, misalnya ya mau nong, iya kalau badai sholat, ya tak tunggu anak sholat tanpa pangeran, rukuk raro sujud raro. Kabeh urutane ku ilmu intine kabeh urutane. Wah ini bab ini kalau fanatik nanti ketemu pangeran, gak oleh siapapun bantah kulo. Ini bab iki lho, wis kake bantah aku lianil lah, iku walat yang jelas, ini ki fatwa ilmu. Lah kuatir kulo kalau Quran tidak membumi, itu orang akan tanya sesuai hukum cinta. Misalnya pirabi kowe wis seneng tenan. Mesthi nek ukurane sah sik. Lelaki dan perempuan ada hubungan mahram ndak? Karena sekali ada hubungan mahram nikahnya tidak sah. Wong Quran maklumat no khurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Jadi kalau ada nikah, urutan pertama cek cawe dok iki hubungane mbek kowe ku apa? Oh, ndak ada hubungan mahram. Berarti tidak termasuk tujuh ini.
tidak ada hubungan makrom tapi dhisik iso wae mbah-mbahmu ngemik mbah calon bojomu iku. Ya rada rakus sih mbahmu. Wah, berarti kan dhisik ana hubungan rada apa? Mbahmu cek cilik, cek imut ora sing saiki untune entek kabeh. Zaman rung duwe untung nganti ra duwe untung. Zaman urung tuku luntune nganti. Ah, untune rada. Liku mbahmu tau ngemik calon mbah mertua bojo yo ora tuwa temen. Berarti mbah iku dulur rada apa? Nah, dulur rada diakibat ning anak putune yo rondo mbek kowe. Nah, sehingga ana haram nes sing wa ummahatukum lati ardo'nakum wa akhwatukum minar rada. Tapi nak kira ngali menggerabi ya. Lah seneng tenan. Lah anak sing tukang donga mau. Lah wis mbok istikharah kok bakas istikharah barang. Saorane ra dibakas malah tok. Kulo nak bab fikih nu fanatik. Wes pol fanatik. Wae gege tukang donga nak ngadepi kulo mesti meriang nak bab niku. Lah tapi ya udah taslim mbek kulo, mesti taslim nggih hormat banget mbek kulo mergo ngerti tak ngenangan bener jenengan. Kapan bener aku ngaji tenanan kok. Kowe iku kan gak tau ngaji, mau nuruti hukum adat. Kok jari tangan? Bener aku rasa bangen nangen yo bener aku pancen nurutane nek kan sase. Lah saiki dibakas awake hubungan mahram ta ora. Nah ana rasa mergo khurimat alaikum ummatukum lah engko nek bener kabeh lagi jenengan dongakno gampang, donga iku gampang. Engko nek pas acara ampun monggo jenengan dongani. Kok ora donga lah. Paling 10.000 ae kok 50.000. Tapi nak fatwa halal haram swarga neraka. Paling tukang dungo kayak kiai-kiai ini paling biru. Sak gue biru. Kiai-kiai cilik ini biru dan biru. Entah om biru. Sekat. Wah. Biru ya. Sama ini biru. Kiai-kiai cilik ini biru. Sekat. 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 Biru-biru anak kiai cilik-cilik ini biru. Biru-biru. Biru-biru. Satu. Satu sih gue. Lu sapi ya. Sampai ya. 100 maksudnya nak halal haram selesai iku kowe min ahlil jannah. Bariku donga iku mau mutammimah utawa takmilah. Napa? Mutammimah utawi jenenge kawin ya ana sing dongani. Tapi iku mau takmilah dul-dul sing pokok wis selesaino sik. Ini masuk gak di khurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum sak terusnya terus wa banatul akhi wa banatul ukhti pun wakof. Terus ada haram yang bukan karena nasab, karena rodo wa ummahatukum lati ardo'nakum wa akhwatukum. Terus ana muharram mergo besan. Masa anak ibu empat mertua ibu empat pisan yo ora oleh blok-blok bocah kok. Iku jenenge wa ummahatu nisa ikum. Berarti musyarah ke atas. Terus ada musyarah ke bawah mantumu. Ya dong nggih. Mantumu iku ya ora oleh rabi. Tono cah wedok ayu dirabi anakmu jenenge. Iku ya ora oleh sebab ora rabi mergo apa terus wa ummahatu nisa ikum terus waru satus iku. Fi hujurikum min nisa terus niku lho mboten sing wa kan wa ummahatu wa halailu abnaikumul ladina min ashabikum. Iku selesai dulu. Lah saiki wong ora wis matekno wong tenan. Donga iku barakat, wis selesai kabeh halal barakat wis ngono kiai sing donga hamdan wis kena sak cekel. Donga yo mok seremonial napa? Lah sementing hukum selesai sik no. Kalau gak nomatir, wah kau ubat pas kaji. Gus tunggu apa mustajab? Gerdi gus. Kau nol nih Mekah tunggu mustajab nak ganggu kue aku nih. Orang tak kok syarat saya tuh, malah tak kok tunggu si mustajab. Dia pun kestangkret rin supaya sab ya. Nih setare kok hajar aswat cara nih nih nih. Gue nak bareng itu sah tak kok aku tunggu mustajab tak terang nol. Bareng bareng sah. Nopo gus tunggu aneh sah tak gus tunggu aku nih. Mergo Allah jamin wong sing tawaf sa ibadah sa iku swarga iku timbang donga tapi ora sah ngono. Jare wamit amit iso Gus Pak. Ya kudu ana kiai sing kados kula fanatik fikih kowe. Jute kok kramat kula mek tiang-tiang masalah sebenarnya.
Lha iya kan wong sing salate bener dhewe nabi, wong sing salate kaya aku, kiblate ya kaya aku iku dakhalal jannah. Ora ana nabi ngendikan wong sing dongane kaya aku iku ora ana. Man sholat sholatana wakada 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 sing kaya aku. Nabi nak masalah hukum fanatik. Sholu kamar aitu muni. Nak masalah ijazah itu ngono lucu. Yo cung ya, sholat temen is bener sumal yas alillah. Terus dekne donga njaluk pangeran. Kaifasa sakarepmu cung nek bariku sementing pokok njaluk sakarepmu sakarepmu. Wae nabi dine nak donga dianggep enteng kan ini takmilah no. Tapi nak masalah fikih, oh fanatik. Ono wong sholat ra bener diceluk nabi. Sholli ya fulan fa inna kalam tu sholli. Diwajalna ya. Sholli ya fulan fa inna kalam tu sholli. Sampai tiga kali masyhur teng hadis sahih. Akhirnya cahe akrobi mangkel. Ben telu dikongkon terus ora disahno terus. Wara itu aja ora disahno terus. Lah kowe ora njaluk marah ya men mbok jajal. Lho iku carane nabi marahi kok marahi cah tipe iki. Kados kula mulang ngeten iki lho. Lho rasa tersinggung biasa wae maksudnya. Diwarai kon ngadeg. Intasib kok iman cara Jawa wis kowe ngadeg jejeg. Wis dadane diblem lagi pat. Ida sholaita fakabbir. Ngakabbir. Summa qra' mata sarala kamnal Qur'an. Summa ka hatta tatma'inna raki'an. Summa kum hatta diwarai dutel. Ruko, ayo anteng. Bariku iktidal ayo nganti anteng. Diwarai nganti detel. Lah cah iki menawa ya rada error kan salat kan suwi rukune kan akeh. 17 yang jelas. Wakila 17, wakila 13 roh perinjian. Ora roh, wong ora kiai koyo kula ora wis. Salat iku rukune ana sing darani 13, mergo tumaninah dilebokno ana sing darani 17, ana sing darani 18 mergo wajibno khurut minas salat. Wong aku kiai tenan, ngelotok kula nek fikih ngelotok. Iki pil berasa ngelotok. Apal ini nak ngampanya no ibu ya jago ni tu cerdas sepo tapi nak kula ngampanya no fakih Allah Rasul top nak masalah manusia kalau orang tu pelo bakat wali berarti nanti ni bakat wali cari Imam Syafi'i fasihan idama kana fi dzikri rabbih wali ku sopo orang yang cakap ketika ngomong tentang hukumnya pangeran ngomong fakih cakap wa fi ma siwahu fil waroh kana ajama tapi nak jak bakas duit, pelo jak bakas babon, ya, pelo jak bakas politik, ya, pelo lagi ini gak, rai-rai ini wah, jak bakas orang wali dulu, ini orang wali jak bakas duit fase, bareng jak bakas fekeh gedadap-gedadap rak bakal wali, tak jamin nabi ku fanatik kebek fekeh sampai diwadah susu gak pahamnya bareng dibarai itu nganang ya yes, ngene-ngene cung nak kira paham-paham nginep nang kene telung dino nginep nak sholat kudu guri kupas diwarai kadang yo angel wong iki bareng hari ketiga terus nabi mengandani sholu kamaru aitumuni yusolli yes, kok sholat kaya pas wingi ke dulu aku tapi sedurungnya diwarai protap protap TPQ tetep mesti ulang no. Nama protap TPQ tetep mesti ulang no. Nabi enggak ada cerita di situ diwarai dungo. Dungo ning bab salat mok nabi ngendikan, kene nek sebar tahiyat akhirah tahiyat iku kene gak popo dungo masak. Sing mbok karep. Sementing saise lho apa? Haji yo ngono. Pangeran ndak bakal haji. Ban kowe ngerti nek aku iku kiai tenan. Senajan to yo wis tenan. Haji ku ning pangeran dibakas piye? Al hajju asyuru ma'lumat. Berarti haji harus dijatuhkan di bulan-bulan tertentu. Hukum dulu yang dibicarakan. Terus nak wani haji faman farada fihi nal hajja fala rufasa wala fusuka wala jidala fil had nais haji ku ya sing apik aja niat demenan aja niat ndelok wong ayu-ayu wong Turki wong dindi wong bojomu ning wae elek aja ngono jeng kelakuanmu aja ngono ya mergo akeh wong haji ku terus nangis ya akeh ben tak kok kenapa nangis ya wong samenake ayu ya sing elek bojoku tok ra wong Turki Uzbek buangir-buangir wah ayu terus ning hotel nangis kenapa kok nangis ya Allah Gusti makhluk sak menawa kok ayu kabeh sing elek sing ngomah tok. Lah iku fusuk jenenge apa? Fusuk. Terus wala jidal, aja bantah-bantahan. Kulo nu nate diceritani kiai, iki kisah nyata ya, ana kiai khusyuk. Ora seneng tukaran, kiai ra seneng tukaran. Sanging khusyuk. Ora oleh debat. Bareng kaji ketemu wong Cina ya, nganggo mikrofon Cina, Tiongkok ya.
orang komunis Cina Tiongkok Islam sing Islam nganggo mik mandu apa jamaah kan gak fase. Allahumma Allahumma tahir tahir kalbak kalbak ora kalbak tahir tahir kalbak kalbak tahir kalbi no Allahumma tahir tahir kalbi kalbi padahal nak kalbi kuati nak kalbu niku tahir tahir kalbi kalbi tahir tahir kalbi berarti ya Allah sucikan anjing saya bilkaf apa? Bilkaf lah kiai mau ya kiai sing pikir aku kiai kafir ya kiai Arab kiai Jawa kiai pertama rapi jidal susah kuat kalbun kalbun entak maksudnya akhirnya ramuni kalbi oh kalbuka asumu itu maksudnya itu akhirnya terus cep lu wala jidal maksudnya wala jidal itu akhirnya jidal juga. Jadi pancen yang Mekah itu diuji uang diprovokasi ben apa? Jidal. Nang kula dikonco keluarga Sultan Jogja ijek kenal kula ijek keluarga pernah nopo ijek. Aku malah fatal neh Gus. Tawaf niku sampai santai-santai cerita bojoku. Ibu mau lah apik. Lah kok nek apik apik Pak. Iso-iso sing lanang dikene kopi. Tapi bojone apa ya? Lah piye iso lan bojo. Nyongkoku andene terus kepengen niru Gus. Nyongkoku bojoku terus kepengen niru. Ya wis Pak engko tak gekno ora. Lah piye ijolan bojo? Wong kowe wis kecewa mbek aku. Nak ngono tok ora apa-apa cek ditambahi. Piye tak kandakno? Aduh aduh. Dadi pancen ning Mekah iku nggon provokasi ning bab iku wong provokasi untuk jidal. Ono nah iki sing aku ngalami ora jare ngalami. Ibu-ibu iku kan nganggo karet pitu ya, tawaf karet lho. Terus dipindah. Lah mutawife kan nganggo donga. Bentuk donga kok ora ro mutawife ono edungane. Kan tawaf ula iku maca apa, tawaf saniyah apa, tawaf kan. Singkat cerita bareng wis bar. Mutawife kholas, kholas wis bar. Kholas bahasa Arab wae ora kholas, kholas aku ya ora pati iso bahasa Arab. Kholas. Ibu-ibu, ora bar mana kholas ku bar. Jare ibu-ibu. Pak, ini baru 6. Jare mutawife ndak sudah 7. Mergo dongane wis donga ke-7. Dongane wis donga ke-7 bar. Karete jek sito. Buat apa bantan? Lah mutawif kan penggaweane tawaf kan gak dijiwai plang-plang-plang kan tambah semakin sering kan orderan kan kan kaitane kan order. Donga bar. Aku astine yo tahun binten 2009 nomor binten pas kula untuk umroh kula niku umroh riyen sederenge haji ditetir ngoten ya mboten pilihan ditetir wong buat apa lah kula kan ya ibu-ibu bodoh sajane ora bodoh tapi ibu-ibu bodoh dari kula niku wis diwara-warai anut ta wis wis dianggap wong bodoh mboten ngerti lah kula kiai top teng Kudus ora roh kula kan iso awam nek kowe kan gak bodoh ibu-ibu pinter lagi paling pinter ibu-ibu bodoh alhasil barang bantah-bantah itu bapak piye cerita nih pokoknya tanya Pak ini kon takut aku mutawif tak mau kau Pak Anda pernah ngaji kayaknya pernah tapi lupa-lupa sih oh potong kamu badanku neng dinggon coro feke kalau berdebat mesti ini bunia ala akol kalau 6 sama 7 ya milih 6 pokoknya ini ditopang karet neng dinggon nak mamang ya bunia alal akol terus loh kok Anda pinter gak pinter piye tak kono sak Jawa jenenge Gus Bae ora kabeh lah mangkel e wong kok diragukan pinter kan sesuai bareng barat tua aku ketemu santi-santi sarang do nyucup kula lho Anda ini ternyata orang pinter lah aku ya wong pinter mbok warai ya bebo goblok lah kula niku wis biasa maca tarikh diceritani ini Khidir Ismail dulu Nabi Ismail di sini lah mesti Khidir Ismail itu sing kono Ismail maksud sing kono Parno wah mu pinter jadi Khidir Ismail itu sing nggone ya Ismail kok sing nggone Parno iki makom Ibrahim dulu Ibrahim di sini ya mesti wah makom Ibrahim maksud digone Pak Iman
Lah kowe marah ora takok aku pinter ora usup ora warai wae. Sejane hotel wedi wae aku. Wedi nepok. Wes agak apa-apa tetep bodho tenang aman nemen. Tapi aja terus mbok bodoni aku. Aja terus mbok bodoni. Wong 6 mbek 7 kok kowe milih 7 iku ora ono fekiye. Nak satu bunia alal akal. Akhirnya, wow, ya rada bahasa Arab fakih, nambah minder. Oh, saya ikut ini pol, aku memang ngerti nak keluar nunggu kiai tenan, wah, ikut ini pol. Mata nuwang dan. Ya, maksudnya delalah, aku neng Mekah, aku nak ejidal, you know? Wah, bertawaf, bantah-bantah. Mana nasi ini malah lucu menane. Wiridan Jawa keluar roh ini Mekah. Ka'bah ya Ka'bah sing kondang terkenal. Ana wong sepuh ya Gunung Kidul, dicuwek li. Ya Allah, mulai cilik aku madhep koyo lagi ketemu pisan iki. Iku bahasa ijazah konti, woe wiridane ngono. Ka'bah digepuk-gepuk. Ya Allah, mulai cilik aku madhep koyo lagi ketemu iki. Bareng ning hotel, "Mbah, iku wiridan keng pundi?" Jadi ternyata ana wiridan ngono nak nyekel apa? Ka'bah. Ya Allah, mulai cilik kita adepi kalau lagi ketemu iki. Digeblok iki. Spon wong. Tapi masuk akal, bareng cerita teng hotel kata sing nangis. Mbah kok nganti ngono piye? Aku mulai cilik salat madhep Ka'bah, kok lagi rasa iki. Cek gobloke aku roku wis tuwek. Akhire kok ngrasak dosa. Genane kuwi opo wae maksude kok. Akeh sing nangis. Oh, sekliwat tau. Ya dong ya, jadi Quran turun itu rata-rata itu perilaku sosialnya dulu baru Quran turun. Mboten mengke kersane ngerti duduk perkara ini. Ketika orang kafir muangkel mbek jenenge Muhammad, mereka tentu manggil Muhammad. Muangkel banget. Karena Nabi itu ya ibu alihatahum, Nabi itu sering ngritik aba alihatahum. Nabi itu sering ngritik wong Lata iku watu kok mbok sembah. Uzza ya watu kok mbok. Karena Nabi itu aba alihatahum terus mereka gantian nyuwun sewu nantang Kanjeng Nabi. Ya Muhammad unsub lana rabbak. Sebagian riwayat sif lana rabbak. Kalau begitu ya Tuhanmu siapa? Enak wae ngritik Lata Uzza gak gelem nuhankan Lata Uzza. Lalu Tuhanmu bentuke kaya apa? Terus fana zala qauluhu ta'ala qul huwallahu ahad Allahus samad. Jadi dhisik perilaku sosial. Ora ujug-ujug Quran turun qul huwallahu ahad. Nak ngono wong sing ngapal Quran nak iso kula crito nak iso nak wektune cukup. Iku fakih sik di matengno sehingga engko duduk perkara niku ngerti napa duduk perkara. Ya apalan ya surat-surat pendek sing go salat lah itu mesti lah nah iku sak tapi nak apalan urut. Niku nak iso niki crito nak iso. Lah nak iso kok kowe ya ora apal ya ora fakih malah penak meneh. La fiqha wala hifdha wala kadza wa kadza. Iku jenenge wong sing lawalah napa? Malah apik meneh jelas apa? Jelas. Los ya los wong. Los. Allah itu bahasa kasarnya dol. Ngono ya kena apa? Jadi karena Quran itu perilakunya dulu mulane ono jenenge asbabin nuzul. Asbabin nuzul itu ada kasus sosial dulu baru Quran tuh. Sehingga ketika Quran pakai bahasa yang singkat, wong Arab tetap ngerti, mergo ngerti asal usule, ngerti napa? Asal